hanya orang Indonesia, wong Islam Indonesia sing kumpule iki gak ono enteke. Dan skalanya ra ono sing cilik, mesti gede-gede kabeh. Weh, baryoyo mudhe ngumpul halal bi halal dari istana sampai desa, dari tingkat menteri sampai RT, iki gawe halal bi halal. Rame saulan tetonone meng halal bi halal. Bar ngoten niku nglumpuk bendina urusan napa? Pamitan haji. Wali matu safar. Engko terus ngumpul rabi. Bulan besar gitu. Terus suro ngumpul napa santunan anak yatim kali pengajian napa hijri hijriyah. Ra ono enteke. Sing nerbangi diundang sampai kepegelen. Ngene. Kiyaine sampai kasal. Baru ngoten niku saparan. Sesuk niki dilukis mulutan. Terus ndak pernah berput, ndak pernah. Dan riang gembira. Baru ngoten niku kan rejeban. Bar rejeb teras ruahan sedekah bumi merti dusun, haflah, khol. Baru ngono padusan. Ngadus resik-resik menjelang Roma. Ramadan bang. Salawatullah alaika.
Ahmad Muafid dari Yogyakarta beserta doanya kepada beliau kami hanturkan. Sallu ala Nabi Muhammad. Tala al badru alayna min zaniyatil wada wa jama Sallu ala Nabi Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala la hawla wa la quwata illa billah amma ba'da. Para alim, para ulama, para kiai, pundi niki kalih ombo ingkang kula hormati pangarsanipun para sepuh minispuh Pak Lurah. Wonten Pak Lurah Dewa Lurah dan setuju berangkat dengan kalau hormati para hadirin wal hadirat dengan menulio
Ki opo iki? Ola, sone aja depno kuping ta. Geser depno rene. Iku. Ya. Ah, depno rene iki kekno wong lha apa kekno kupingku dhewe. Bon, sita iku. Iki standar standar sound konser ngono. Cek krungu sing selawat isih mlebu kuping, depno tok-notok. Waliken sone lho, waliken. Wes. Wes ta. Yo son niku mboten sak pecah wong sono pecah. Lah nek son pecah lah menungso napa? Son niku yo mati ngoten wae. Sono pecah. Nggih, padha karo kula ajeng kondur lho, awake dhewe kok kondur. Mulih wangsul. Nggih. Isya ono. Isya ono sing nang kuping. Oh. Yen pon wis tak rasakno. Wis mati ku. Oh ya wis, cabutan kabeh. Aja dipateni wis nyewa dipateni. Kowe depno rono. Sampeyan kit mau ora kopok upinge yo. Sono do didepno kuping lho. Nyewa son iki ora kanggo wong selawatan, kanggo sing ngrungokno. Lah kok iso didepno nang kupinge dhewe. Lah ya son pira iki coba sampean delok 1 2 3. Apa lho kok sekawan kok kuat kupingmu. Lah iki sesuk bar mulutan wis budhek iki to. Waduh tong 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 tong. Lah iki klirune. Siji ngono ae sing didhep nang kuping aja kok papat jiro lu. Pat mo enem mo. Lah iki sesuk sampean iki dadi grup selawat ping 27 gak wis budhek. Pala terlate apa iki urung tuwek engko tuwek wis tulunga-lunga. Diundang putune mbah anu ora umbah-umbah aku. Ngono sampeyan kandhani, aja nganggo nek sampeyan selawatan. Sone aja modhepno kupingmu dhewe. Buaken metu aku sakno sampeyan, aku sampeyan kupinge budhek urung tuwek. Ngurus wong konser musik iku ae ora ana sing paling siji loro sing digawa nang wae kadang ya kudu tak tuturi bocah-bocah sing konser selawat iki. Oh la iki sing sebelah kene iki mul gak wis kewane gak ya wis ngrasakno enak tembung ngono ya. Sing butuh krungu iki kok ana lha apa sampean ra krungu ya wis nglambene dhewe nggih. Pun. Niki alhamdulillah. Khol Mbah Rongga Kusuma. Sapa iku Mbah Rongga Kusuma? Hah? Waliullah ngono lho. Waliullah iki. Waliullah. Kok sampean ngerti nek wali? Lho sing ngerti wali iki mek wali kok sampean koyo ngerti-ngerti yo. Hah? Piye? Hah? Diparani wong akeh. Lah ya. Ya wis. Rane sampean ngukur wali kok diparani wong akeh. Pasar ya kabeh wong mara. Nggih.
pokoknya wali, sampean ngerti kok opo Indonesia iku kok. Kabeh kok zaman semono kok diarani wali. Nggih. Tak jelasaken. Dadi napa ning Indonesia niku kok terkenal wali. Dadi benti yang sing nyebarke agama. Niku mesti diarani wali. Ya sebab apa? Sebab Indonesia niku sadurunge ketekan Islam niku pun duwe agama. Agamane niku Hindu. Dadi sadurunge Islam niku ana agama Hindu. Nah agama Hindu niku duwe kasta. Kasta niku pangkat urip krono pangkate wong tuwa. Lah ana kasta paling dhuwur namine Brahmana. Iku kasta sing bagian ngurusi agama Hindu. Nah sak ngisore niku ana kesatria. Niku bagian ngurusi pemerintahan raja bangsane ngoten niku. Enten ngandhape namine Visya. Visya niku pegawe negeri, pegawene raja. Lah ngisore niku enten Sudra. Sudra niku wong sing bagian nyambut gawe, nggo nguripi wong akeh. Yo tani, yo dagang, yo tukang pun. Nah ngisore niku eneng paria. Niku wong niku uripe niku mung rono rene njaluk ngemis. Lah ngisore niku eneng kucah. Kucah niku uripe ngentit, ngertes ngentit. Nyupet. Dadi njikuk titik-titik ngoten niku. Ngutil. Nah, ngutil. Nah, ngisore niku tesih ana male. Namine Mleka. Mleka niku maling. Tapi nek konangan isin. Mula le nyolong delik-delik. Tutupi motone. Nah, ngisore niku enten namine Candala. Candala niku maling tapi nek konangan wani begal ora isin bener. Niku. Lah sing ngomong agama niki bagian agama niku Brahma, Brahmana. Brahmana niku wonge wis ora mikir donya. Anane meng sembahyang carane niku. Brahmana niku. Ora mikir donya, wis ora mikir nyambut gawe. Pokoke wis uripe meng mligi mikir agama niku Brahmana. Nah, mila zaman semonten Islam niku diparani pedagang. Apa Hindu niki diparani wong Islam sing dagang. Wong Hindu niku ora gelem. Sebab pedagang niku kastane sudra. Niki lho. Wadi pedagang niku kastane sudra. Sak sugi-sugi wong dagang niku kastane ora oleh ngomong agama. Niku sudra. Lah mila nek ana cerita Islam disebarno sedagar ora cocok. Niku lah mila terus akhir sing iso ngimbangi Brahmana niku wau kasta sing paling dhuwur sing uripe mek ngomong agama tur duwe kesaktian. Brahmana niku sakti. Sakti niku basa Sanskrit. Jadi basa Sansekerta sakti niku ampuh. Nggih. Kharikul adab niku
jadi sakti. Nah, sing iso ngimbangi niku sapa? Wah, wali. Wali-waline Gusti Allah. Niku. Terus kaya ngombe. Ah, enak iki ngombe ini larang. Wis gere-gere tak ambene. Aku ngombe wis tangi, mau aku turu. Wis larutan penyegar kaya sampean gawe. Wis sampean gawe ngombe dhewe iku. Lha wong kiai kok disuguhi larutan penyegar. Rumang samu kiai iki panas dalam. Pon nggih, saya iki tak dudukno. Kenapa di Indonesia niku kok ndeng dindi wali? Soale sing kelase padha brahmana niku niku aulia. Padha-padha ora ndek wedi, ora ndek kuwatir. Brahmana iku ora wedi apa-apa. Wong cerak karo Gusti Allah. Lah mila wali-wali niku teng Al-Qur'an disebut napa? La khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun. Ora diwedi, ora duwe kuwatir. Tur wali niku duwe karo karomah. Dadi sing kene brahmana niku duwe sakti, sing kene duwe karo karomah. Karomah niku yo sakti padonan. Ngoten lho. Lah mila terus Islam niku mriki di leboni kali para wali. Sedagar mboten mlebu. Lah niku mula beda nek teng bar Kanjeng Nabi to nggih. Islam niku lak mboten mriki, Islam niku asline lak Arab mereka. Kanjeng Nabi niku wong Arab. Sing petruk Kanjeng Nabi ya wong Arab. Mula sahabat niku namine Abu Bakar, Umar, Utsman. Soale wong Arab. Mulu mboten enten sahabat kok Joni ngono nggih mboten enten. Tukijo ngono nggih. Karmin ngono ya. Napa? Oh, Kumaiti ngono ya. Nggih lho. Sinten sing nami Kumaiti? Sampean dhewe. Wis dibojo. Oh iya wis. Wah seneng aku kendel Kumaiti. Ha iku jodone Kumaidah. Oh nggih. Jadi kenapa di Indonesia niku kok neng gon-gon kok okeh wah wali, karena wali niki sing imbang kali Brahma Brahmana. Nah, wali-wali iki wis ora ndek wedi wong duwe karo karomah. Nah, wali kok iso duwe karomah niku napa? Sebab wali niku nek butuh apa-apa niku langsung download nek cara sakniki. Langsung browsing download ko nopo iki ko harddisk pangeran langsung download teko pusat datane donya namine Lauhil Mahfudz terus download terus lungguh ngeten iki suwe ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah suwe 3 tahun ono sing 20 tahun mulane wali-wali niku wifi ne urip paket datane gede besar gesangan paket datane. Lah awak dhewe iki kan ora duwe paketan. Soale amben jak download niku turu. Ya Allah ya Allah ya Allah. Ya Allah ya Allah. Nggih. Lah wali niku nek pun qalu rabbunallah tsummastaqamu tatanazzalu alaihimul malaikah Allah takhafu wala tahzanu. Jadi ini harus kalau Rabbuna Allah itu mesti kamu ingin langsung online mulu wifi ini gede-gede. Lah awak dewi ini kini wifi ini cilik ji tapi karepe ke gede. Lah mulu awak dewi ini ku corone ngono nang poro wali ini ku golek wifi wifi ibaratnya handphone niki
pengen ngirim gambar, ngirim nopo, buka data. Ini aku laku duwe paket, paketan data. Lalu ra duwe budal teng warung golek wifi gratis, gratisan .co.id. Nggih ngene iki, nembe. Lah nek awak dhewe kirim donga, duwe hajat, ayo paketane cilik nggih, ya golek wifi. Carane nopo? Ila ruhi ila hadro, hadri jenenge tawassul. Nuniku dadi ali wali niki. Tawassul. Lah mula akhire nopo? Awak dhewe niku iso duwe kehidupan senajana mboten duwe paketan gedhe ning iso ngangge wifi-ne para wali. Mula kecilik diulangi tawassul, muga-muga bibarokati Mbah Rongga Kusumo nyus anakku lulus sekolah. Anakku lho ngoten niku. Niku carane tawassul. Lah mula dhewe niku kadang jak golek wifi. Ah niki wifi-ne wong kali ombo. Lah kok iso wali niku nggih wifi ning pundi ngoten niku. Soale wali niku atine terhubung kali pemancar sing nang pemancar asli. Iki pemancar lokal. Pemancar internasional. Ono ne ora ning kene. Tumpu di teng Mekah ono kae pemancar asli sing kelas internasional mulo awak dhewe niku fawalli wajhaka satrul Masjidil Haram ngarahno rono pemancar kono. Nanti mereka enten apa? Enten pemancar sing tahu dibangun Nabi Ibrahim. Niku robbana ini askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzi zara'in inda baitikal muharram. Rabbana liyuqimus sholata faj'al afidatan minan nasi tahwi ilaihim warzuqhum minas samarati la'allahum yashkurun. Lah iku jenengane maqam Ibrahim. Nah sak dhuwure maqam Ibrahim ana pemancar utama. Naminipun Baitul napa Baitullah. Nggih sing disebut inna awwala baiti wudi'a lin-nasi lalladzi bi Bakkah mubarokah jenenge Kak Bala iku pemancar sing terhubung langsung karo Baitul Makmur ning langit kono. Yo niku dadi uripe ana pemancare. Nah napa sampean kok kudu berhubungan karo pemancar-pemancar supaya sinyale ora ilang. Lah kok ora ilang? Ya ben aja ilang, soalnya nek sinyale ilang mengko wayahe bali kelangan sinyal ora duwe GPS. Lha oke lah menungsa kan kudu bali teng pundi? Teng kampunge sing asli. Jadi sampean niku mbuh kapan lafaz gelisik kan Bali saiki sampean ziarah, sesuk sampean sing diziarahi. Sampean saiki iku ning kono ziarah. Sesuk sampean sing diziarahi. Saiki sampean sing mikul mayit, sesuk sampean sing dipikul. Sembiyen sampean ngubur bapakne, sesuk sampean dikubur karo cilik-cilik ngene iki sampean. Ditahlili, diyasini, gentenan. Sebab napa? Uang niku Bali inna lillahi wa inna ilaihi rajiun ulih rono. Nah niku supaya menungso niku ora kelangan sinyal, yo golek sinyal masjid langgar ngoten yo. Ra ketang nyambung sinyal setahun pisan riyo syukur online niki seminggu sedina ping 5 nek ora ya wis sing penting tahu online seminggu pisan Jumatan. Nek ora seminggu pisan ya sing penting tahu miss call lah setahun pisan riyo.
lu mengono tok sampe adekku. Ya nek miss call bendino ya ana ganjarane akeh, nek pisan ya tetep ana ganjarane. Ngono nek meng daftar tok ya ana catetane. Nek syahadat tok daftar ngono ya ana catetane. Wadi mula menungso niku wang wangsul. Lah mula ngeten-ngeten iki dados pelajaran. Lho nang ngeten-ngeten iki sedaya Mbah Rongga niki nang donya niku napa? Iming nerusno napa sing disampaikne kali para nabi. Nah, para nabi niku napa? Ya mek ngandakno nek ana kampung sesuk nggo mulih jenenge kampung akhirat. Ya iku kampung sampean. Walal akhiratu khairul laka minal ula. Enak ning kampung kono rasa ribet. Pengin mangan rasa nandur langsung dadi sego. Pengin bojo rasa dadak medhaki, rasa dadak nukokno apa wis teko wis ra kelambenan wis enak. Lho ngki akhirat iku ngono aman bayangno ngentro teko wis dikit-dikit ngono. Monggo ngono wis niku. Ula, lemla. Nah niku iku rumus dasar. Nah mula sampe ini cek kaya kelalen mulano kali Gusti Allah wong itu ya dikongkon men apa marani jejak-jejak masalah masa lalu sampe kongkon moro nek kau kene ya online gitu ini wajah tu wajah iya nek sempet ya rono parani oh iki tombien tilasin Nabi Ibrahim. Oh, kita mbiyen tilase Nabi Ismail, jenengi Khidir Ismail. Oh, kita mbiyen tinggalane Siti Hajar, jenengi Sofa Marwa. Oh, kita tilase Nabi Adam kali Siti Hawa ketemu, jenengi Jabal Rohmah. Lu ngoten niku. Mangke nek wis ketemu kabeh terus dungo dunga. No, oh iya panjenengan iki mbiyen tinggalane wong lawas, mulo awak dhewe niku perlu panggonane tur bendino ndungakno kama sallallahi taala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin. Lho adi intine sinau awak dhewe niku ngerti nek zaman biyen niku enten tiang-tiang sing dedahne agama walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Dadi sing buri-buri iki ndongakno sing lunga dhisik sing wis nggawa iman. Nggih, lan barani. Nah, sampean wis nahlili pisan. Wis maca Al-Qur'an. Sampun. Terus di kholi disedekahi napa? Bleh napa pisan? Nen? Bleh jago. Wong sampean yo aja jago to. Wong kholi Mbah Buyut Mbah Rowo jago. Bleh no sapi. La ilaha illallah. Jangan. Anak putu karek ngrasakno enak. Permunggah Jabal Rohmah, sisuke sapi sak donya, unta sak donya dibeleh. Lah sampean wis ngerti asal usule duwe Barongo Kusuma. Ini sampean kuwi parani kuburane dikholi. Lha ngholi niku ya pengajian niku penting. Tapi sing penting meneh gedhen-gedhenan soda. Sedako nek bleh no sa sapi nek ora oleh sapi ya kebo popite jumbo dong ini kadang anak putu nih pantesan tak parah nih kok ini jago ya kok jago rego 100 juta nih gak mau. Iku jagoku ning Jogja mriko. Larang-larang jago. 20.000. Blehno. Oh, delungke. Disedakoi.
pengajian ngeten niki sampingan. Sing pokok niku wong sedo niku disedekah. Sedekah, lha sedekah teng wong sedo. Yo aja tanggung-tanggung, cah. Mosok pitik endok. Iku nek ditampani lah meng yakik-yakik ngono iki. Pundi lurae? Ayo kene munggah, kene munggah. Kene munggah. Tuturane wong ngkholi babu ya to. Pundi? Pundi lurae? Kene munggah. Tak tuturane lae wong ngkholi. Dibiasa no sesuk maneh nggih nek ngekholi mbah buyut kok mun kelas mbah roko kuwi sapi cah blehno sapi iuran cemedit-medit dadi anak putu iku tinggal di desa tinggal liman mas ngirimi pitik ya dijani ketok kere ngono kuwi ora pengen. Ndi lurae kok kaget toples iki. Lho kok wis mule piye? Ben? Oh ngerti-ngerti aku teko pe tak jaluk sapi. Mboten, lho sesuk meneng ngoten. Dadi taun ngajeng niku nek ngekholi ngene iki sapi aja. Pitik tumpeng siji. Endok ngono. Keciput apa isine kotake kotake isine apa ora ana apa-apa ya Allah ya ora level mbah rongga kusumo kok wong mbah rongga kusumo ikhlas wali kok nyedek kae pitik tahu karo tempe Bleno sapi lho ngerti yo ngono aku ora teko. Kaya kula pengajian ini iki sampingan. Sing pokok niku sedako sing gedhe. Golekno sapi apa kebo sing paling gedhe rega 20 juta ngono. Lenggeng kene pangan bareng nggih, pangan bareng. Pasar malam dijejer mriko. Terus awak dhewe jajan. Mengko sing ditukoni jajan seneng. Napa? Mule anake iso seko iku dadi sedako. Sapi dipangan wong semene akeh dungane Allahumma barik lana mangan kabeh. Lah nek wis barik lana panganan sing dipangan niku dadi panganan barokah. Piye carane? Nitipi anak. Ha monggo Pak Lurah mriki. Go. Nggih, mriki mriki mriki. Wah, tak golek iya. Nah, monggo monggo. Monggo. Nggih, lha monggo lenggah mriku. Lho, ngeten sik tak kandhani sampean ya. Napa panganan niku kok penting? Lah, Islam niku penting, panganan niku pentinge ora umum. Panganan niku penting. Sahabat niku mbiyen nggih. Bendina sing diarep-arep niku dahar. Daharan sing wis didongani Kanjeng Nabi, Allahumma barik lana. Niku soalé panganan niku nek wis didongani Allahumma barik lana. Niku dadi panganan barokah. Lah panganan niku nek barokah dadi daging, daginge daging barokah. Lah daging barokah niku
nyebabno menungso uripe ya melu baro baro kala daging barokah niku ora diobong kali geni neraka mulo barik lana kancane wakina ala banan niku dadi mulakno wong biyen niku nek anggere ana acara napa sing didhisikno niku pangan mesti ana panganane. Nggih. Mesthi ana panganane. Lah nek misale terus dibelehno sapi, nggih ta? Mangan kabeh tabarukan khole Mbah Rongga. Waline Gusti Allah. Dongane Allahumma barik lana dipangan anak putune Mbah Rongga dadi daging-daging baro barokah. Lho. Nek wong ketitipan daging barokah, insyaallah uripe ya temoto. Napa malih nek misale berase sadurunge dimasak dikhatami Quran. Sing masak mangke sedaya niku cah nom-nom sing napa tesih apa mboten kadhas, mboten napa. Terus mungkin sapi ini dipangan bareng. Terus sampai sing bumbok no, iso masak sahala, iso browsing apa nih? YouTube tutorial. Loh mula napa mbah-mbah dhewe acara cilik mawon biyen niku mesti ono mangan, mangan dhisikno tumpeng. Tapi nek kelasnya tumpeng, ya ingkung pi, pitik. Lha nek kelasnya wong semene ya. Pitik tahu ya ke siti entang ye lu ngerti lu di tahu lalu mulak no jadi ini kisah ini ayo belajar nopo balik nang carane Mbah Buyut nyangoni anak putu kanti panganan baro barokah lah saiki ana sing takok mosok panganan iso nyimpen barokah. Lho, aja meneh panganan. Kaset niku iso nyimpen swara, handphone iso nyimpen gambar. Nah, panganan ya iso nyimpen donga. Lah mulane wong-wong biyen niku andalane niku panganan. Nek pengen dandani menungso dhisikno nglebokno panganan baro barokah. Engko nek wis panganan barokah ana ning jero awake dituturi niku gampang. Lah mulakno. Lah ana wong gak percaya panganan barokah. Ya ana tapi ya gak apa-apa. Lah wong masakane dhewe. Dimasak-masak dhewe kok berubah dadi dak barokah. Lho barange padha. Lho kan ono sing ngoten. Ya wis gak usah dibahas. Nek barange padha, didongani dadi beda. Niku contone ana. Napa contone? Wong rabi. Nggih, wong rabi. Wong rabi niku lanang karo wedok. Nah, lanang karo wedok niku budal teng KUA. Mangke teng KUA didongani. Barokallahu laka wa baroka alaika. Lho ngono. Napa? Nggih. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un iki mau kabeh bali engkang kula wau wonten mriki. Nggih. Sedo. Innalillahi. Sing acara teng mriki? Habib Ali. Ali Mutohan. Geng geng geng. Tapi sampai di pon kita kan rumah sakit. Nopo. Nampun kan kan bisa yang rutin. Oh. Habib Ali Mutohan. Ya Habib Ali Mutohan, geng. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Nggih, muga-muga pinaringan husnul khatimah. Nggih. Berarti mau teng mriki to, Sial? Nggih. Nggih, bonus. Insyaallah husnul khatimah. Amin. Kula baleni malih. Nggih, kula baleni malih. Jadi sakniki niku kan kabeh niku warap dititipi mau ido ditutu tuturi, jadi supaya uang itu ape ditutu tuturi. Ngoten. Tapi nek mbah-mbah dhewe mbiyen sak liyane dituturi niku dileboni panganan barokah niku dilep sak liyane dituturi nganggo lambe niku dileboni panganan barokah. Lah niku mula acara napa mawon riyen niku sing didhisikno niku tekane panganan barokah mesti ana mangane. Ngoten lho. Mesti lho ngoten niki wong biyen. Ya iganyu niku tak barok namine. Nggih. Dadi wong biyen niku lah ngoten niku kebiasane para sahabat. Sahabat niku duwe napa mawon dibekto dateng Kanjeng Nabi, syukur diicipi. Terus Kanjeng Nabi niku nek ngicipi mesti Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Lah mulo dipaem sisane sebagian dibekto wangsul jenenge berkat. Niki lho. Dados wong-wong niku biyen ngoten. Mulane sahabat barang niku nek wahing mawon ngenteni ontene Kanjeng Nabi, soalnya ku wahing. Niku dirungokno kali Nabi, sing wahing alhamdulillah. Nabi yarhamu kalau wong oleh yarhamu kalau Nabi, moyo suripe mesti enak wis. Sami sahabat niku kan yo ono sing dablek. Kanjeng Nabi salam itu nanti jawab assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh meneng, padahal Nabi yang salam sampai ping telu. Akhirnya sahabat ditakoni, lho kowe iki disalami Nabi sampai ping telu kok gak jawab? Ya sapa wonge oleh salami Nabi sampai ping telu. Lho enak uripku saiki tau disalami Nabi sampai ping telu. Lho ngoten iki. Nah mila awak dhewe niku diulangi kali para sepuh. Saben onten acara tabaruk termasuk tabaruk datang para wali nopo niku nek iso dikancani panganan. Lah mangke panganan dongani Allahumma barik lana. Niku mesti dadi panganan barokah. Mulane panganan niku iso nyimpen donga. Mula mbah-mbah dhewe mbiyen niku kadang nek ana wong di I love you kok emoh. Jikokno panganan. Wacakno innahu min Sulaiman wa inna bismillahirrahmanirrahim. Nek buh pakakno I love you. Lengge-lengge. Masih calon lurah ngoten niku nggih. Niku nek pas calonan yo wedi mangan. Sing panganan niku mboten jelas teko ndi. Engko nang panganan niku didongani Allahumma linggis ngono. Rumengkreng ngene. Lu panganan niku nyimpen donga mulakno. Napa kula kok sampe pengin kaya bleno sapi. Soale mangke begitu bleno sapi tabaruk. Iki niku sapi niku mbarokahi wong sakmene pangan bareng dadi daging-daging barokah. Lamuno diobong geni neraka, daging barokah niku aman. Lho kok ana daging aman iki ra iso diobong? Oh iki daging barokah. Lho lamuno dadi anak yo anake barokah. Lho iki lho. Dadi mulo sesuk menenek ngeten iki, ayo dhisikno nganakno panganan sing gedhe. Sapi. Lamuno anggaran desa kok ora eneng, yo yuran. Saya ketewunan dan cukup tuh wong sak mene akeh.
terus dibeli-beli sapi ditukokno napa jangan gori niko kaya sambel wes paenake ora bungkus godhong jati wes mangan bareng ketitipan panganan baro barokah lha mulu sampean ibu-ibu nek misale kok pengen barokahi panganan nggih saged anake kok diulang tek kapur sekilo ra nyantol blas ngono bengi jiko banyu wacana ya fatahu ya alim sing akeh esuk diombe no duwe anak kok ra sehat plus ya pakane ora tambah lemu tambah kuru ngene wacana ya hayyu ya qayyum ning banyu sebulno esuk diombe no kok gelutan ya Allah ya Latif esuk diombe no di bojo kok pengin rabi maneh ya dicikuk no pak banyu mawon nah terus didongani ya Rahman ya Rahim ya Rahman ya nggih bila perlu sampean iseni lagu kenangan berdua bila ku ingat dirimu di saat bersama cuh ngalah nih riku tapi insya Allah mulu sampai terus kenapa dulu hampir setiap kegiatan masyarakat itu ada panganan baro dan itu yang ngulangi ini aku porowa wali nah ulangan ini aku juga dilalekno wali ini di kholi ulangan ini lah lali lo dul dul aja lali Pak Lurah benjing mbo carane sampean mbo iuran mbo nopo ngono de engko lak temoto sedoyo de niki lho engko lak rukun kumpul lho soalnya wong Islam Indonesia niku bebannya abot sak niki bebannya berat sampean kadang gak kroso hari ini dunia menyorot Indonesia disorot apanya lho kok iso Islam ini kan king Mekah dibetodak kalian kanjeng Nabi terus hijrah datang Madinah saking Madinah niku terus hijrah bergerak teng pundi-pundi onten sing bergerak teng Afrika sahabat Salman, sahabat liyane teng Afrika, sing teng Eropa bahkan wonten panglima perang namanya pun Tariq bin Ziyad. Ingkang teng Cina wonten sahabat Sa'ad bin Abi Waqqas. Wonten sing teng Rusia bahkan melahirkan Imam Bukhari. Tapi pertanyaane setunggal. Kenapa hari ini seluruh pergerakan Islam berhenti? Sing teng Afrika mandek, Rusia mandek, Eropa mandek, Cina yo mandek. Tapi yang datang ke Indonesia hari ini bergerak terus bahkan menjadi kekuatan muslim terbesar di dunia. Wong salat paling akeh ya wong Indonesia. Wong apal Quran paling akeh wong Indonesia. Wong haji bahkan antriannya 50 tahun dan Islam di Indonesia ini nggak ada corak menyenangkan riang gembira Islam paling riang gembira nih ya Islamnya wong Indonesia wis seneng tok dan seneng Islamnya wong Suriah nih anggar pengajian di roket dorong mati teng bunti teng Palestin bedil-bedilan gak ono enteke Iran Irak roket-roketan Libya roket-roketan Afghanistan wala pemane perkara jenggote bedil-bedilan tapi ning Indonesia rukun kok ngene lho Malaysia niku jam 10 bengi pun mboten oleh pengajian tapi sing teng mriki sampai jam 12 sampai amber ngiri oh iso lho makanya Islam di Indonesia ini coraknya luar biasa dan hobinya ini ngiteniki
mangan ngumpul wis mangan ora mangan kumpul mesti ngumpul. Lah sakniki sampean hitung hanya orang Indonesia, wong Islam Indonesia sing kumpule iki gak ono enteke. Dan skalanya ra ono sing cilik mesti gede-gede kabeh. Weh, bar yoyo mudik ngumpul halal bi halal dari istana sampai desa, dari tingkat menteri sampai RT hingga wi halal bi halal rame saulan tetonone meng halal bi halal bar ngoten niku nglumpuk bendina urusan napa pamitan haji wali matu safar engko terus ngumpul rabi bulan besar gitu. Terus suruh ngumpul nopo santunan anak yatim kali pengajian nopo hijri hijriyah raunon te'e sing nerbangi diundang sampai ke pegelen ngini kiaine sampai kesel baru ngotor niku saparan sesok niki dilukas mulutan terus gak pernah berput gak pernah. Dan riang gembira baru ngotor niku kan rejepan baru rejep teras ruahan sedekah bumi merti dusun haflah khol baru ngono padusan ngadus resik-resik menjelang Ramadan begitu Ramadan kolek muter mercon muter terus anu panci rusak keliling anggere esuk sahur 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 gak sahur sakarepmu lho dan iku mek wong Indonesia tok sangat riang gembira lho ngene iki mbiyen yang mengajarkan kaya ngene iki nggih para wali ngene lho lah mulai sampe ojo lali tinggalane wali niku ya ngene iki tinggalane wali ngumpul bareng ngeten iki tapi terus lali sapi niku lah tadi tahu lele sapi kan semute ya barokah wong bar mangan daging sapi lemai barokah sebab nopo bar disiram getihe sapi lho dhewono desa tadi wong-wong iku kudu disangoni lho mangkana ini kan pertanyaan sing kudu dijawab karena kabeh wong saiki ku mriki sinau kok iso negaramu kowe Islam paling kuat dino iki itu kenapa padahal kita ayo wis ngene iki model ngene iki ra patek ngerti dalil tapi mesti apa tapi kandhanane nurut ora ngerti dalile khol ya tetep teko ora ngerti dalile haji ya antri haji ora ngerti dalile mulutan ya ngeterno tumpeng ingku lho niki iki Indonesia ana sing teko ngaji mrek ngantuk ngene ta nyang gitu lho berarti nek ngaji kok ngantuk berarti kan motone yo gak ngaji kupinge yo gak ngaji tapi selagi lungguh bokonge kan bokong ngaji bokonge baro kasih seneng akhirat takoni ngajimu neng moton di betul ngertos yang turu kuping betul ngurungono lah ngajimu sih ngerti teng bokong katanya di teng jelok bokongi watas syadu arjuluhum oh iya bokongi bokong ha nah ya bokongmu melepus warga eh bokong roh ya Allah orang Indonesia paling pinter kita ini sederhana gitu nek dikir ya la la illallah la la illallah la la illallah tapi apa yang terjadi akhirnya sing bodoh-bodoh iso krungu nira ake coba nek sing dikir melak meneng napa napa ra iso wis lah wong Indonesia itu wis lah ngumpul gitu itu satu. Yang kedua, dunia ini sedang heran karo wong Indonesia itu. Apa keherannya?
persatuannya. Arab niku bangsane siji pecah jadi puluhan negara. Eropa bangsanya satu pecah jadi puluhan negara. Cina bangsane siji pecah jadi beberapa negara. Tapi kita puluhan bangsa, suku dan agama mampu bersatu dalam satu negara, Kesatuan Republik Indonesia. Kok iso? Lah niki kan dua hal besar. Mulane dhewe iki rukun ngene iki ya, rukun. Lah ngono iku sampean sapa sing nyambut gawe? Ya wali. Mulane Indonesia niku diarani wilayah karena iki daerahe para wali. Mula menungsone niki ya menungso umate Kanjeng Nabi. Sebab napa Nabi dawuhaken kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, sira kabeh iki pemimpin sing uripe kudu saling tanggung jawab antara sing mimpin lan sing dipimpin. Lha dawuh Nabi sing wong ngoten niku diarani ra'iyah. Ra'iyah niku wong sing beda-beda apa wae tapi urip tanggung jawab. Lah satu-satunya bangsa muslim sing iso jikok kalimat ra'iyah untuk mendisiplinkan warga bangsanya hanya muslim Indonesia. Sing akhirnya dadi rakyat. Rakyat ini meng Indonesia tok sing iso. Mulane rakyat niku nek kumpul jenenge musyarakah, dadi masyarakat. Nek beda faham wasyawirhum fil amri, dadi musyawarah. Roh lho iki Quran kabeh. Lah ngene lho, wali niku nek nyambut gawe. Ora ngoting pekene, bangsa ini sudah besar. Mulane para wali iki nyambut gawene ya hal-hal gedhe. Ora ting pekene-pekene ngono karena apa? Islam teko niku bangsa niki pun pinter. Ketika Islam datang bangsa Nusantara niki wis bangsa istimewa. Apa yang dimiliki oleh bangsa lain bahkan kalah dengan bangsa Indonesia. Sampeyan iki lho. Biyen wong Cina niku nek gawe piring niku keramik. Piring keramik lemah niku diobong. Wong Jawa niku piringe wis perunggu. Wis tembaga wis. Makane sampeyan iso ndelok alat musik Cina napa? Kecapi ding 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 ngoten niku. Kayu karo tali. Alat musik wong Arab terbang. Kayu karo kulit, kayu karek ngethok kroaki templeki kulit wong wedhus karek mbleh. Dipegaring. Wong Eropa alat musik gitar, kayu dikethok terus kei tali dung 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 ngono to. Tapi bangsa kita punya alat musik namanya gamel. Gamelan, gamelan terbuat dari logam. Artinya hanya bangsa yang menguasai ilmu pertambangan yang maju dan penguasaan metalurgi yang mapan mampu membuat alat musik dari logam. Niki bangsa mangane bangsa ini mulane iki wali-wali biyen wis ora tak ngurusi bab jenggot, bab ora diurusi wis. Bangsane wis maju. Mulane wong Eropa itu gagah, mereka bisa bercerita kami punya sejarah cinta dalam kisah ngowo Romeo Juliet. Gagah. Kami punya kisah cinta dari wong Cina sampai engtai. Dari wong Arab, aku yang duwe Kais dan Laila. Aku mbok pikir gak duwe andi-andi lu lumut duwe Jawa apa. Detole si andi-andi lumut Samurunono putri kang unggah-unggahi, putrine kang ayu rupane, kleteng abang iku kang tak diarane. Bu ibu kula mboten purun, bu ibu kula mboten mudhun, najan ayu sisane si yuyu kangkang. Sopo yuyu kangkang? Cek enak gitu ngicipi tok orang ngono pelanggaran iki le dole si ande ande lumut
temurunono putri kang unggah-unggahi putrine kang ala rupane leteng kuning iku kang dadi arane bu ibu kula inggih purun bu ibu kula inggih mudhun najan ala menika kang kula suwun iki ta kowe hebate andhande lumut kula niku sampe kok iso bedakno sing siji mengkilat sing siji elek mambu telek tapi sing dipilih sing elek tapi orisinil. Nah sing mengkilat iki mustakmal. Lha iki cowok iki duwe. Seandainya orang Eropa punya kisah cinta cerita tentang ibu tiri yang kejam dalam kisah Cinderella, kita juga punya bawang putih, bawang merah. Ono cerita aku punya orang kuat namanya Samson. Di Arab aku punya orang kuat namanya Sam'on. Aku yang duwe bantung bondo. Wasa. Kono cerita kami punya binatang bisa ngomong, kura-kura ninja. Tom and Jerry. Halah, aku yang duwe kancil nyolong ti. Timur jadi sapa gak duwe. Ini semua punya. Lu mangane sampean harus ingat. Jadi peradaban Indonesia itu ora kok yo babian niku peradaban munyuk ngono nggih mboten. Peradaban yang sangat maju tahun 300 niku yang akan jadi ibu kota negara niki duwe kerajaan Kutai Kartanegara. Tahun 400 Jawa Barat punya kerajaan Tarumanegara. Niku 500 lahir kerajaan Galuh, 600-an lahir kerajaan Mata Mataram wong hebat kabeh. Ngono. Dan ketika bangsa dunia ana wong ngawur, pokoke Arab dituabrak entek, deludes diajar, Cina diajar entek, Eropa diajar entek karo bangsa Mongolia, rajane jenengane Genghis Khan. Dia taklukkan seluruh dunia. Akhirnya Genghis Khan ngirim utusan menaklukkan Singosari, utusane jenenge Menci. Kale Kertanegara Menci langsung diketok kupinge ngono ae. Suwen mleh. Akhirnya Menci memberikan laporan, aku di kupingku diketok. Wah, akhirnya Mongol ngetokno pasukan multinasional nyerang bangsa Indo, ya, nyerang Nusantara. Pasukan multinasional yang tadinya menaklukkan dunia begitu ketemu sama pasukan Kertanegara habis tak. Satu-satunya bangsa yang mampu menaklukkan Mongolia hanya bangsa Nusantara. Lu tadi mau pikir kita ini bangsa nah, makanya wali-wali ini dipikir ini sing gede-gede ngislam nawe surah mikir jelas no suargo nawe surah kepikiran sebab suargo banyu mili mereka banyu dok apa mana desa kali ombo kali nombo nih ngono. Lha critane swarga napa wowoane akeh mriki buah-buahan teng sawah wong kathah ciplukan akeh. Critane wedok akeh swarga. Lah wong kene iku duwe wedok siji mumet ndase. Cerewete ora umum. Bayangno akeh. Lha nggih sak wong wedok mriki merdeka kok. Wong itu Arab niku nyambut gawe orane urip orane apa jare wong lanang wong perang wong lanang berburu wong lanang perang suku ya wong lah. Nah wong kene sing nyambut gawe malah sebagian sing wedok. Nggih betul. Lha wis dikongkon mana isih dikongkon betheti wa. Kon gereh ngono tandur pari. Ayo mulane wong wedok mriki niku tinggal wong lanang urip. Mlano cerewete ora umum. Hap. Wong lanang langsung ampun. Halah wong kali ombo ngono kabeh. Masih Pak Lurah ketok gagah ngono. Nek Bu Lurah wis papa. Kabeh. Lha makanya sing dipikir itu tentang bagaimana mengatur
ini menjadi sebuah kampung, sebuah negara, sebuah bangsa dengan identitas Islam. Mulane lah iki bulan akhir dengan cara seperti itu terjadi persatuan. Makane Islam di sini niku piye carane wong iku bersatu. Makane citra pemersatu di dalam Islam luar biasa. Niku nek mboten wong mriki mboten enten sembayang kok enten-entenan. Niku nek mboten wong Jawa gak ono. Isik ning sawah, isik ning miyang ngoten dinteni. Kudune dhuwur setengah rolas iso mundur setengah telu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Rung teko robana ya robana. Rukun sik rung teko tombo ati. Wong wis pegel ya nambani atine dhewe ya. Ngono begitu gak teko diuruki anjang-anjang jerawanal teko. Nggih. Prinsip-prinsip kerukunan itu luar biasa di Indonesia. Ngono kuwi sing gawe sapa? Ya para wali agar bangsa ini kuat dan tidak mudah dipecah belah. Mangkane londo kaya apa tetap lunga setelah 350 tahun. Jepang 3 tahun wis dibudalno. Nggih. Makane bangsa iki rukun. Ono apa rukun? Dan agama menjadi tulang punggung kerukunan berbangsa, bernegara. Lho ini kiyaine ndonga rukun. Nggih ta? Sing kiyaine tok sing ndonga liyane amin ha. Amin amin. Amin. Ben wis kepegelen. Amin. Kiyaine wis paham walhamdulillahirabbil alamin. Rukun. Sing liyane saiki mau rukun ndonga ijen-ijen karo. Tonton ngoten niku. Aja ditutno wong ngoten niku. Iku ora ngejak rukun, alasane bid'ah ta apa karepmu lah. Lha engko nek kabeh tiba-tiba kok pengen melu ndonga, ora cukup ning kali om, kali mbok dijak budal teng alun-alun Jepok. Jeporo, akhire ana Jeporo istigho, sa zikir akbar kabupa. Lah nek pun dugi mriko rukun kabeh. Budal sok budal zikir sing siji rukun. Rukun karo sapa? Karo bakul bakso, ya rukun. Bakul tahu petis ya budal. Bakul marimas budal. Sak copete melu bu. Budal ya rukun kabeh lho. Roda ekonomi berputar. Lho kuwi indahnya. Makane kuat. Terus apa selawatan. Di selawatan ini rukun. Neng kene arep ibu-ibu selawatan iki santri mburi iki ya gayane ngono iku lah selawatane santri. Santri anyar nek santri lawas iku ya luwe gampang dipahami. Selawatane santri anyar ngene kan anu Arab blejet. Mane santri lawas e ana. Ngene kan meng Assalamun mustamirun kulakini ada jantan santri ini kini santri lawas ya ya Rasulullah salamun alik ya Rafi Asya ada Fatayaji Hilal Jun duhai senangnya onda oh, tadi nek selawatan sampean karo aku ramenan aku mung kabeh iso nirokno lha sampean mung paling sing keri cokot koyo Bos sing anu, sing familiar gaya lagu. Oh ya ulama biar. Ya Nabi salam alaika. Ya Rasul
Anglia numpak doisa. Ya Nabi salam, ya Rasul salam, ya Habib salam, salawatullah. Yen arep cerita Indianan, ya Rasulullah salamun alaih. Adfata ya jiratal alami, nahnu jiranum na'riful bataha sawa tumhi humat rui tumhi hur. Itu India lah ya, man gak laku ngono. Syairnya tetap selawat tapi lagune golekno sing wong-wong apal. Rasa nyontoh sing liyane gawe dhewe. Aman nyontoh Habib Sewung suaramu ora cocok nek ngono. Nyontoh Habib Bidin gak cocok gawe dhewe. Aku biyen selawatan rame kayak cilik. Lagu ya patriotim, ya patriotim, ya patriotim tim min hazakul lakamali madha yu'ab, madha yu'ab ab diru anulah kawakoh. Nungge macet lagi gara-gara si kumo lewat. Ngesami kan kali ini, saat ini kok sampai ini abadi. Astaghfirullah. Niku dangdut grupe Awara sing nyanyi Abdul Qadir. Tuhan pengasih lagi penyayang, tak pilih kasih, tak pandang sayang, setiap jejak langkah perbuatan pasti akan mendapat balasan. Tiang sing raro dipikir iku lagu Arab, dudu iku lagu dangdut Jawa Indonesia dalaila. Nah. Sampeyan kono-kono gawe lagu ngono. Oh, ora enak jero ngono kuping. Tapi aja sing terus di mana tuh. Ya Nabi salam alaikum. Kaya aja sing iku. Nggih. Shalallahu salamullah alallah rasulillah. Shalallahu salamullah ala yasin billah ala yasin habibillah. Lha iku lha kok iso dibleset aja kok pikir ngombe dawet. Wah, ora bombong. Lengat. Lah, dadi wis mau mesti bocah-bocah. Duh. Lah niku carane, akhirnya semua rukun duwe grup RT, selapanan. Begitu kabeh kok pengin selawatan, para kiai, ayo ya budal ning alun-alun jepo. Jepara dadi Jepara bersolawat. Ya karena sing dirawuhna sapa nek sing dirawuhna Habib saya kain putih payu kabeh mawon.
No. Enggak. Nek sing rawuh kok mafia selawat yo ireng-ireng kabeh. Segala yang ada dalam hidupmu. Josor. Kok ireng payu ka? Wape bodal mereka bensin payu lu ngape kol tepak payu siapa wong dodol slayer payu dodol sepanduk payu gagang pancing payu lah enggak payu ngape wong lah itu lho mori roda ekonomi berputar kehidupan terjaga kebersamaan ah ada lho itu caranya kita menjaga kebersamaan ngarep terus noto wong enake lho akhirnya dhewe enak ya tekan jam semene sing guyu cekikian lha saiki coba lha salah satu contoh sak niki khol ngene niki iki niki lak rangkaiannya panjang lagi sedo teko sak tonggo telung dino tekan pitung dino engke petang puluh dino itu kan wis ngumpul wong bendino dalam skala kecil. Nek sing skala gedhe setahun pisan hol. Sing skala gedhe kelase wali diziaro. Lah nek wis budal ziaro, bis pariwisata apa? Payu. Teko ning makame wali nyambut tamune wali dodol sego apa? Payu katok, payu tasbih, payu kembang, payu kabeh payu. Sampai copet ini bisa urip nih makame wali ini cara penjagaan yang luar biasa terus gue nih makam gue yo gak padu rawono makam gelut ini rukun boten maksudnya boten kok makamnya gelut boten tapi yang teng makam ini gue lah rukun rombongan sak bis rompis neng pojok ngorangsek ngene tahlilan la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah ini urung rampung ini wis teko sebelahe sallallahu ala muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala muhammad sallallahu alaihi wasallam ini urung rampung sebelahe wis teko meneh sak bis ila kadratin nabiyil mustofa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam al-fatihah niku dereng rampung sebelahe pun dugi male ibadallah rijalallah aghizuna li ajlillah wa qurunana lillah azanallah Fadlillah urung rampung sebelahe wis teko ngawiti ingsun niku ora ana terus komplain gentenan yo ora aja banter-banter ngono ya mboten rukun dengan gayanya dede yo gak pangling suarane imame mboten ngerti-ngerti ora mlebu siji cah lanang rapi teko mlebu siji wong tolah-tolah iki rombongane akeh kok iso ana cah teko siji tok iki lapo. Ternyata begitu dinteni langsung buka jaket slak. Isine speaker. Rombongan saking Kaliombo ditenggo teng bis ngore. Ndak rukun. Lu akhirnya kemudian sampean ngekoli Mbah Ronggo. Mesti seneng dengan tanah ini karena di sini ada makamnya Mbah Ronggo. Ziarah teng Surabaya teng bagian Mbah Ngampel jenengan seneng karo tanah Surabaya wong tanah itu ono Mbah Ngampel nang Surabaya nang Madura panjenengan mesti remen wong teng mriku enten makame Mbah Khol tanah-tanah yang di mana tempat guru kita bersemayam menghasilkan kerinduan dan rasa cinta kalau itu terbangun secara keseluruhan itulah modal cinta pada tanah air beres lah dari wali biar ini yang ngulangi sampean ini iki dikelompokno bendino cek rukun cuman wali niku mesti ono panganane nang sampean aja lali ono sapi amene ngono lho lha
Sami Pak Ingi. Sesuk sak waya-waya mati ono daging barokah. Daginge takon, lho iki daging kok ndi? Kok Pak Ingi. Oh. Lah ingine nendi? Dereng mlebet isine pojok mriko. Goleki. Lho ngono. Lengge. Ya wong tanggungane akeh kok petinggi niku. Tanggungane akeh. Ganjarane yo akeh, dosane yo akeh padha mawon. Lha jenenge petinggi kok tanggungane akeh. Mlane sampean rawani dadi petinggi wong wedi dosa, wedi ganjaran. Dengke. Eh pasti sami lho. Pak iki dosa. Ya to, tapi sampean rasani mendino ganjarane sampean kekno Pak I. Lah iki dosane sampean gowo. Aman. Kaya sakniki niku sing angel kadang kula mikir niku. Wong kurban lho. Kurban rombongan wong pitu lho. Niku ati-ati sampean. Ngasi ana salah siji iki kelakuane elek. Engko sampean wis numpak sapi, ora sida budal, ngenteni siji ra rampung-rampung niku. Panitia iki ati-ati sampean nek kurban kok terus wong pitu to. Sing enem niki dilalas regep nang masjid. Sing siji ku gak tau blas. Kuwi sesuk niku sing enem niku wis ngenteni, wis mentas. Ngenteni ku sing siji iki nendi ngono. Agar dadak ora. Lho sampean wis budal? Hooh, aku wis ketemu nggo wedhus sitok. Lah iki wong pitu ya Allah, lapo aku biyen kok ngejak cahiku jarene. Iki ternyata meneng-meneng bandar dadu jarene. Riku hati-hati sampean nek kok apa kurban rombongan nih. Liyane wis tekan nggon sampean sik ngenteni sitok. Lho, lah ini modal dasar kita punya kerukunan sebagai bangsa dan negara. Ini mari kita jaga. Aja ngasi kaya ngono ilang. Itu niki modal dasar. Niku lho modal dasar kayak gini aja dilangi. Sambil mempersiapkan generasi masa depan menjadi generasi yang lebih baik. Mbah Rongo mesti punya cita-cita tentang masa depan. Mesti pengen wong kali ombo niku tambah apik, tambah pinter-pinter, tambah cerdas, tambah tertata uripe. Lho niku. Nah, kula duwe welingan siji. Sampeyan nek pengin melahirkan generasi yang hebat ke depan, sing lanang-lanang terutama, aja lali karo sing wedok. Wedok niku sawah. Sawah niku nggonan nandur. Sawah niku kudu apik terus ber tandurane apik. Mula wong wedok niku wis mulai jerawaten, tukokno skin care ngono. Dongke. Sawah niku ora entuk sampah tok, ora entuk kudu resikan ya. Nek wis mulai kusem ngono menikur pedikur. Nek kok wis keringete mambu ngono sebab keringetan tukokno AC. Lungke nek wong wedok wis mulai tangane kasap tukokno mesin cuci. Nek lungo ning pasar kok wis mulai wedake ting blontheng tukokno mobil ngono. Wong lanang tugase. Mboten Gusti Allah sing jamin no rezeki kok. Ya ora mobil anyar kan mobil lawas kan ya gak apa-apa sing penting gak keringetan. Ngono ta. Wedok iku sawah niku nggo nandur. Aja ngasi sawah niku garing ora ana pupuke, tandurane elek. Mula wong wedok niku aja ngasi garing kudu dicekeli duwe. Ya kok dicekeli duwe. Aja ngasi pengen bakso wae ora iso tu. Tuku anake ngiler kalau melet.
niku rumus kula in kali ombo akan lahir generasi-generasi hebat. Sawah niku nek ditanduri mboten entuk diobong, tandurane mah mati. Lah mulo wong wedok niku aja sering diobong, aja digawe panas ati. Oh. Ditenang no. Dan itu tugasnya wong lanang. Nggih, cuman wong lanang niku kudu sregep nyambut gawe. Nah, ben nyambut gawe ini sregep aja ngantuk. Ngantukan ben gak ngantukan ngopi kali ngerokok. Nggih, lho kandhane kok. Lah iya, mulai zaman kudu terima wong lanang ompong gara-gara pengen gak ngantuk iso nyambut gawe ompong ngopi rokok lho niku. Tapi tugas membahagiakan perempuan adalah tugas laki-laki. Ngoten Pak Lurah. Nggih Pak Inggi. Nggih. Cacakutan. Ya. Jempol papat. Lah itu lho soalnya napa bangsa tegaknya itu karena perempuan aimadul bilad idza soluhat soluhal bilad wa idza fasadat fasadal bilad. Ape eleke bangsa negara apa jare wong wedok. Lho soalnya anak-anak niku apa jare wong wedok. Generasi ini ke depan madrasatul ula niku ibu-ibu. Makanya ibu-ibu kudu sregep ngaji supaya anaknya gelem ngaji. Mulo sampean dadi wong wedok nek ngaji iki dibetahno bokonge lungguh. Soale supaya anaknya ning sekolahan ya betah lungguh. Dele. Wa insyaallah kala betok cepan. Lha iki lho. Anak didongakno ben bengi wacana Fatihah ping 40 sih. Siji aja lali rasa karo lunggu ape karo leye-leye delok TV ra apa-apa pokoke 41 sak umur urip nek anak siji ya 41 nek anak loro 41 ping lo loro anak 10 ya 41 ping 10 antarane salat ibar salat isya sampai subuh dicicil mboten napa-napa karo delok TV karo napa sing penting ora karo ngising wis ngono. Nggih. Oh, ten Pak Lurah. Bendina ora kok pisan tok. Saumur urip. Nen. Dalu, pokoke bar isak sampai subuh. Sampean cicil, iki anakku sing siji sik. Ila ruhi wa jasadi anakku iki. Dalem. Betul setunggal setunggal ila ruhi wa jasadi anakku dul Fatihah ping 41 begitu rampung ila ruhi wa jasadi anakku min Fatihah ila ruhi wa jasadi anakku la Fatihah. Oh, dan oh lah nek ngono ya senengane borongan. Pemborong. Pantesan banyak wong wedok iki ya senenge borongan. Aja meneh duwike. Wong dosane kadang dijaluk ra oleh. Wong wedok iki susah berkorban. Mulane nek korban iki wedhus lanang. Saleh wedhus wedok susah berkorban. Nggih, lha iki lho. Dados itu panjenengan sedaya niku enggak ada titipane para wali. Dadi Islam sing indah kaya ngene iki para wali sing gaekno. Nah, mula aja lali tahun ngarep nggih. Sapi dimasak sak desa bareng-bareng. Wales ramun enak mengke. Duh, sapi Pak Inggi. Duh,
pun dijawab insya Allah. Nek insya Allah Pak Inggi insya Allah 100%. No. Dieling no. Nek ra iso ya sapa sing paling suge ning kene aku sapine ngono iku apa-apa. Ya Pak Inggi iki. Sing paling suge ya Pak Inggi. Ya. Sapi siji. Lho nggih, menapa? Ya Allah, tenan lah, galak-galak itu kali ombol acur angel nge, lengge pokoknya sapi, syukur sapi loro apa telu ya siji mboten menapa. Nek ya sing gedhe rodoan iki aja sapi aja gudel. Aja pedet. Sapi iki gek meteng. Wis mung se ibu-ibu kali ombo ya angel. Ana sapi gek meteng. Enggak sesuk golek sapi iki. Ini klambini fatayat ilingnya ya paingi pokoknya ilingnya paingi pokoknya dihobrak pokoknya sama wanang lengnya ini kenapa bu? Loh sapi ini kemalera loh sapi meneh sing kepingin sapi angkat tangan. Sing pengen beli sapi angkat tangan. Mek Siti kok Pak Bupati rasa liyane meneng ora ono sing angkat tangan. Iku mesti pendukunge Bu Pak, pendukunge Pak Igi ku biyen. Takut memberatkan. Ya pokoknya sapi to ngarep. Ya insyaallah. Insyaallah barokah. Nggih. Selali. Nggih. Nggih. Amma ba'du. Jadi kayak muka timah aku lah. Lo kayak ama pak tu. Lo kalau urung mulai ngaji. Ya ini gue ngaji kan mesti ama. Ini gue berarti bar pembukaan. Urung mulai ngah. Kalau aku pun nama pak tu dereng. Ya itu lah kayak ama pak tu. Kayak muka timah tenang mawon. Tapi jam piro nih? Batu nentek. Sampai hari mulai. Pokoknya kalau ini tak terus noning sih. Ono sapi ini. Nek urung ono sapi ini ya tak terus no. Somben mana nek bisa ono sapi ini tak terus no. Iki lagi pembukaan tak kayak isyarat sapi. Yo ini baru dah sapi. Tahu berarti. Tahu kalau keciput. Marning. Guys, muka-muka setuju barokah. Barokahipun kholipun Mbah Rongga Kusumo desa menika dados desa ingkang barokah manfaat anak turunipun anak turun ingkang soleh solihah. Al-Fatihah. Iya kena udu iya kena stahil kena sebotol mustaqim semuanya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. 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 Mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azim sultan. Allahumma akhdim lana bil iman. Allahumma akhdim lana bil khair. Allahumma akhdim lana min qawli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah wa min husnil khatimah. Allahumma nawwir qulubana fi dhurriyyatika ya karamal hasimin. Allahumma ij'alna wa la tadhurriyyatana min al-khair.
Alibadal kamu semua yang terima kasih dan terima kasih dan akhir. Berdoa ya Allah, ya Allah. Bila nabi bana apa yang umat ini masih masih kena jadi semua ronggoku semua ya. Jamil suri maafkan semua, maafilah marhamu maafkan. Allah mera tahir najur, Allah mera tafsir maafkan. Allah majalah kabar mera tafsir dari jinan. Allah majalah mata mera jamil mera Muhammadur Rasulullah. Biakir mera energi lah Rabbi kira dia dan merdia. Fadhuli fa'ibat wa dhuli jannati rabbana atina fi dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar sallallahu ala sayyidina muhammadin alhamdulillahi rabbil alamin al-fatiha Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina muhammad. Yeah.